Cipta Budaya Sumangga. Ya. Yo. Hey. Ayo Pak Tiron, Pak Tiron. Yo. Mas Mei matur suwun sayo rukun gumerekut bareng tumandang rampak jogete saya nyang semake jangan pikiri sanggak runtut amosani rangu ciwenya gawe sang semengati Sayo ayo lo merekut bareng tumandang esek jogete saya nanang semake jangan pikiri sanggak runtut amosani rangu ciwenya gawe sang semengati sayo rukun gumerekut bareng tumandang rampak jogete saya anyang semake jangan pikiri sanggak runtut ambosani rangu ciwenya gawe sang semengati ayolah Mas Mei sing saya sing rukun sasarangan kalian Mas Bandi rampak jogete saya hanyang semake jangan pikiri sangga runtut tambah seni rangu jiwania gawe sang semengati ayo asik tos lo yo ae hey Yuk. Hey. Lo. Hey. Lo. Ayo. Yo. Hey. Yuk. Hop. Nah. Yo. Hit. Lo. Hit. Lo. Ha. Oh. Hey. Yuk. Lo. Hit.
Bos, yo iki bayangan-bayangan lawas basu. Mbah Bayang. Oh. Mlaku nganti sore ora sungkan dasar lumayan wirawiri manut ati karep ngomong foto santai karo nglirik atiku musik wakasane mung grundel ora tegal mlaku wanti sore ora sungkan dasar lumayan wirawiri manut ati karep kumong utus santai karo nglirik atiku musik wakasane mung grundel ora tegel samesop sacae karepe simpen nang atine klakyane belan wingi wis mesti ora keri pasang aksi ucape pahit matu manise yen mangrayu gumampang janjine palsu ayo lomba ita sek aku mung tansah ngenteni wis pira suwene kok mung dadi ati nimas wong ayu aja nglalendho nggonku mikir wit kala semono kok iya welas aku parika usada minangka brantaku nimas wong ayu aja nglalendho
ayuta andon asmara yo yo oh da yo ya hello wah lo la yo awas ngombe Kosek Mazda iki tekono ngombene banyu kendi apa banyu botol aqua banyu kendi iki apik iki lek bayangan lawas iki nyatu ya apik ya wis ta cipta budaya sing penting sayuk sarta rukun iki mau Mas sampe durung rawuh Mbak Astu. Oh alah Mas. Boyoke tuwek. Boyok tuwek iki ya dilereni barang. Lah ya dadi ya diakehi lek mimik ya Mas Bandi. Iki ya jarang-jarang ngono lho, jarang awake tanggapan sing kaya ngene iki. Lah iya. Sesuk neh ya ora gelem. Iki lek sing panen jagung apa panen apa ngono ya klasikan ya ora apa-apa. Kena. Bar iki diusumne. Nah, pripun Mas Pramu? Sampun. So. Dik Reza anteng-anteng dek kembang depokon kowe ngaren boyo eling dek semono emprit kentil mintok ning witing pari tan saku mandelan jerone ati ali-ali dek kembang kuningan lali-lali malah saya kelingan manuk gemak mintok ning witing sawuh bareng pinayu mas yo jangan tondo tresno lik-lik disemono yen ra nyeting rasane ning ati
Yo, yo, yo. Yo. Ayo lomba astu. Yo. Sing penangi cipta budaya. Seliramu rakyat kelingan. Yo pangga eling no wong ayu. Janji tresna nalika semono. Sira tak gandeng renteng. Wong manis kandelane ngatiku piye-piye aku manut sliramu yen pengin takon isi atiku kabeh mau yo mong kanggo sliramu wong ayu sinawang tambah ayu yen kelingan aku ora bisa turu ayen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi kuru. Aku ora bakal lali rena wengi mung katon esmu saya suwe saya rambesani yen aku nyawang sliramu yo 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 oh yo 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 oh yo yo oh yo lo yo yo oh
Dek ngombe apa ora? Mas, ora. Yo, lek ngombe ya ben plempoken lho Mas Kirun. Ya. Nilar dusun kersane kepripun saya tangelamun sentet lambok iki sampun wonten dusun kesangsa wontenipun Mas Waro, monggo pinarak Mas Waro. Yo, Mas Waro kalian Mas Marji. nah, sugeng monggo hae iyo yo, ye o e hao, yo ye ia, Mas Marji, Tentara Langit, sugeng sonten. Hao, ya, lo, kong JB, iya, iya, iya. Lah. Lo. Katuran winarang Pak Udi, Pak RW. Sugeng sonten Pak RW. Idul, ngalor. Ayo Mas Badi. Yo. Raga tua jiwa muda. Bayake. Bisa kuyung. Ya. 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 Pak RW. Yo. Ayo bos. Yo. Apa? Yo. Lo. Yo. Ayo. Reka. Pak Udi, monggo pinarak iki kok sing kabeh bintang tamune amburadul jaran sak baronge. Ayo lo Mas Mei sesarangan Mas Badi sing hati-hati lo.
anyangkai pregiatan ambosani ayo ayo aja kebok itu dia ayo jebule ya sing Mas Mas Eko gendut kantoran Pinara kanca-kanca saking Tundian hop oh ayo kanca padha suka-suka nonton jaranen cipta budaya micil saking kutha Tulungagung kang dipimpin Kang Mas Ispendi esok nyolek sorene ya nyolek ya Mas ya sulingane arek Surabaya esok elek sore ya elek marang cipta budaya ayo lo Mas Dandi Mas Mei sing penting sing sayo ayo lo Mas Butut, disesek nih Mas Butut. Tamapno kapriyasanmu nger. Cipta budaya maning kula cipta budaya. Oh. Opla. Ayo lo Pak Udi, Pak RW. Awas. Boleh nonton ning ora boleh dadi Pak RW, Pak Udi. Mbah Mandor ning ndi ngono. Ya. Kok. Ayo wandine enggal Bali siji-siji cipta budaya. Oh. Ya iki mau Mbak Astu ora ngira ora nyono bayangan lamas. Ya wis entuk burung jaran. Ayo ndang Bali. Jaluk tulung karo Mas Pokbo karo sapa iki? Ora tambahi Mas Pokbo, ya aja mung siji no. Ana telu. Apa? Ayo lo. Kanca-kanca panggung rejo semambungan kusipun Mas Badul dan juga kawan-kawan matur nuwun. Ingkang sampun tarik support dening Pinarak monggo Mas Badul sesarengan kalian bos iki Bodi. Wah.
Ayo Mas Devi, gilirane ulang tahun loh, ini ulang tahun, Ayo Mas Devi. Ulang tahun. Oh, tole saya dengar pada minggir. Yo. Ayo. Wah. Yo. Wah. Iyo. Ayo. Ayo masuk tres, ayo. Wah, ini oleh jatah ya. Ayo masuk tres, ayo. Ayo tres. Yo, jatah. Ayo. Sing sabar. Yo. Alon-alon sing perayaan ayo. Ayo tuh, ketuk. Barongan foto beling kereta yo tak tempeli. Rusa. Ayo yo.